Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan wonten ing gesang padinan sansaya ngraosaken kados pundi Gusti Yesus ingkang wungu mulya manunggil wonten ing gesang kula panjenengan. Lan wonten ing mriku kula panjenengan saged ngraosaken ugi berkahing Gusti ingkang maluber-luber wonten ing pakaryan menapa dene mobah musik ing gesang kula panjenengan. Lumantar waosan Injil dinten menika, para murid ingkang mbok menawi tasih kuciwa bilih Gusti Yesus seda ning saperangan para murid sampun dikatingali Gusti Yesus. Para murid meksa dereng pracaya sawetahipun yen Gusti Yesus sampun wungu. Mila saperangan para murid lajeng baleni gawean lawas. Injih menika golek iwak. Awit saperangan para murid ingkang dipun timbali Gusti supados nderek panjenengane kathah sing padamelane golek iwak, njolo iwak neng laut utawi wonten ing danau. Rikala pados ulam menika ing mriku pranyata Gusti Yesus ya kersa rawuh ngatingali para murid. Temtu kemawon prastawa Injil menika boten sing utami menika golek iwake, ning rikala para murid tinarbuka dumateng rawuh dalem Gusti. Awit Gusti Yesus ingkang wungu mulya saged ngatingal, saged rawuh wonten ing pundi papan, wonten ing wanci menapa kemawon. Sing penting awake dhewe wani tinarbuka dumateng rawuh dalem menapa boten. Nah, tumraping sing seneng mancing, seneng golek iwak, waosan Injil dinten menika saged dados kaca benggala, saged dados pasinaon. Kadangkala yen wonten tiyang sing ora seneng karo wong mancing, ora seneng mancing, menika nek nyawang wong sing nggotane mancing, elek banget. Mancing ki mung entek-entekke wektu, mancing ki kaya wong ra ndek gawean. Awit tiyang menika ora seneng mancing utawa ya ora sabar yen nunggu iwak kepancing. Ning tumraping wong sing remen mancing, mbok boncos ora oleh apa-apa, ning rikala kambangane kuwi obah ditarik-tarik mlebu banyu, kuwi wis rasane nyenengake. Apa meneh ngasih umpane ditarik iwak terus ya kepancing, wah rasane ora iso diregani mawa duit. Menika tumraping tiyang sing remen mancing. Nah, kados pundi Injil nyariosaken para murid ingkang baleni gawean lawas menika lan Gusti Yesus ngrawuhi para murid. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi
Srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 21 ayat 1 ngantos dumugi 51. Nalika samono Gusti Yesus ngatingali para murid maneh ana ing pasisiring telaga Tiberias. Kelakone mangkene. Nalika samono Simon Petrus, Thomas kang karan Didimus, Natanael saka Kana ing Galilea, lan anak-anake Zebedeus sarta murid loro liyane padha ngumpul. Simon Petrus ngandika, "Aku arep golek iwak." Liyane mangsuli, "Aku melu." Banjur padha mangkat nunggang prau. Nanging sawengi ora oleh apa-apa. Bareng wis esuk Gusti Yesus jumeneng ana ing pasisir, nanging para murid ora ngerti yen Gusti ngaru-arui pangandikane. "Wis padha oleh-olehan lawuh para sedulur?" Atur wangsulane. "Mboten angsal-angsalan." Gusti ngandika maneh, "Coba jalamu tibakno ing sisih tengening prau, mengko ra oleh." Jala ditibakake lan oleh iwak akeh banget nganti ora kuat narik. Murid kang kinasihing Gusti banjur kandha marang Petrus, "Kae rak Gusti." Krungu tembung "kae Gusti", Simon Petrus sing prasasat ngliga nuli nganggo sandangan lan nyemplung ing banyu. Murid-murid liyane nututi nganggo prau karo narik jalane, awit wis ora adoh saka pasisir, mung kari watara 100 meter. Tekan ing pasisir, padha weruh iwak lan roti digarang ing mawa. Gusti Yesus ngandika, "Njupuka iwak oleh-olehane mau sawetara." Simon Petrus terus munggah prau lan narik jalane menyang daratan. Kebak iwak gedhe-gedhe 153 cacahe. Ewadene jalane ora bedah. Gusti Yesus banjur ngandika, "Ayo padha sarapan." Para murid ora ana sing wani nyuwun priksa panjenengane menika sinten, awit wis padha ngerti yen Gusti Yesus nyelak lan mundhut roti diparingake para murid, samono uga iwake. Mangkono Gusti Yesus anggene ngatingali para murid sing kaping telune sakwise wungu saka seda. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken pengalaman mancing utawi golek iwak Petrus lan kanca-kancane. Persis banget yen para pemancing menika ajak-ajakan, "Aku arep golek iwak, aku melu, kapan? Sesuk ya wis, mangkat jam pira?" Lan sapanunggalane. Lan pranyata dilalah sewengi natas ora oleh apa-apa alias boncos. Pakane mbok menawa sing nggo mancing ora cocok utawa nggih durung musime. Yen wonten ing laut mancing utawi njala wonten musim-musim tertentu, lan iwak menika ngumpul wonten ing papan-papan tertentu. Sing iso niteni nggih sing biasa golek iwak ing mriku. Biasane nelayan-nelayan menika damel rumpon wonten ing laut. Terus ing mriku nggo ndelik iwak, nggo ngumpul iwak, terus dipancingi utawi dijolo. Pengalaman para murid sing pagaweane menika nelayan pranyata ya gagal. Mbok wis ahli golek iwak ya pengalaman gagal menika pengalaman sing lumrah bisa dialami sapa wae.
Mila yen kula panjenengan kadang kala rumaos gagal wonten ing usaha utawi wonten ing perkawis-perkawis menapa kemawon, aja ngasih nglokro utawi putus asa. Awake dhewe kudu terus tengen tinarbuka dumateng pakaryaning Allah. Rikala para murid sewengi atas gagal pados ulam, dilalah Gusti Yesus rawuh terus nyuwun pirsa, "Wis oleh iwak, Lur, mboten angsal-angsalan. Coba jalamu tibakno ana ing sisih tengen perahu." Rikala para murid lajeng nindakake, oleh iwak akeh banget. Nah menika ngetingalake kados pundi Gusti Yesus sing wungu kersa rawuh ana ing pengalaman urip padinan, ana ing pakaryan-pakaryane para murid, termasuk nggih pakaryane awake dhewe saben dina. Yen awake dhewe gelem tinarbuka, tinuntun dening Gusti. Nah mugi-mugi lumantar pengalaman para murid sing dirawuhi Gusti sing wungu lajeng pikantuk ulam kathah banget, yen kula panjenengan ugi sami anggone makarya menika tinarbuka dumateng tuntunan dalem Gusti sing wungu. Mugi-mugi berkahipun Gusti tansah linuberan lumantar pakaryane awake dhewe. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.